Tata upacara panggih adalah merupakan wujud budaya yang adiluhung. Budaya Jawa dalam prosesi pernikahan. Panggih dari kata bahasa Jawa yang berarti bertemu adalah bertemunya antara mempelai pria dan mempelai wanita. Syarat dengan doa, simbol-simbol harapan hanya kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Tata upacara adat panggih merupakan permohonan yang ditujukan kepada Tuhan yang Maha Kuasa agar senantiasa dalam mengarungi mahligai rumah tangga akan selalu dikaruniai kebahagiaan. Untuk itu, kepada Bapak Ibu yang bertugas dalam tata upacara adat panggih, mohon untuk segera saja menempatkan diri pada posisi masing-masing. Toto upacara adat panggih nutsa tataning gagrag ngayuk Jakarta tumuli badhe kawiwitan. Minangka srana nyuwun idi lan palilah mugi ingkang yoga Habagus Okiva Ardianto saged hanetepi panggih kelawan Gedhu Ayu Serli Kusumawardhani, Bapak Sutejo saha Ibu Sri Muji paring dawuh. Dumateng Ibu Kinarti saha Ibu Dwi Wuryani supados nglumarapaken wujud sanggan pamethuk kinarya panebus panggih penganten putri. Sinambi handulu gedang setangkep kang pindho asta tumadah tumengeng tawang lon-lonan tindaknya katon abe bindri. Sanggan ya minangka sesanggemanipun ingkang Rama lan Ibu kang wis kawiwitan kanthi greget linampahan kanthi tumandang mugi tinebih ing saneskara tansah manggih raharja lan rahayu wujuding sasmita gedhang rajahayu setangkep ya awit tangkeping raos pangraos parembakan ingkang sampun gumathok pramila tinengeran uba rampe sekar sedah ya suruh jinangkepan ganten lan sekar staman ganten wingilgan lamun to nyuwun sakmenika sedaya temanten wajib ya wajibe ngasepuh ndhawuhaken ingkang yoga sakloron sangsaya dangu saya caket sawusnya dumugi sangajengipun Ibu Hajah Sri Mulyani SMMSI sanggan tumeli katuraken binuka longsong tutuping sanggan katiti jangkep datan wonten ingkang kacicir sajuga tumuli tinampi wujuding sanggan. Sawusnya sanggan tinampi sang juru ampil pisang sanggan kundur dateng papan sekawit ing sasmita bilih samangke tata cara upacara panggih sampun badhe pun wiwiti. Panggih Sri penganten kekalih, penganten kakung lan penganten putri
lumaksana lon-lonan tumuju ing sasana kawanggih kapurwakan ingkang hangasta wujud kembar mayang kinurmatan ladrang panganten laras pelok pathet barang kembar mayang kalpandaru diwondaru kalpandaru joyondaru kalpa kang ateges langgeng daru cahyaning wayu ing sedya mugya panganten sarimbit langgeng genya samya bebrayan kembar mayang minangka sasmita sinandhi dauping kenyolan jejaka awujud janur ya tejaning nur kang mawa cahya pinetha pecut keris walang payung lan manuk muga angenipun gesang bebrayan tansah sineblak